ayu ono kewan temen. Penyet ya mati. Lah, ya ora apa-apa lah. Mana-mana orang kene wis. Le, kutu-kutu. Jangan kutu niki koyoke laron ngoten lho. Apa? Gidal. Napa? Begidal. Kok ngono jenenge yo? Le, pertanyaan pertama, Syekh Adil Ali bin Ali mengatakan bahwa nek kepengin bahagia lan ketenangan, nah gampang toh. Nek meneng, nek kepengin tenang lan bahagia, kunci pertamanya satu. Baca doa. Maca doa. Mau ora kaya ngono. Berarti sampean mboten mendengarkan. Ya wes, ganti pertanyaan wae. Wis kene lah, ora kate pertanyaan. Ini pegang. Ada Rono. Ya Rono. Loh. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Ayo. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Mantap. Saiki basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ya kali. Ben ora ngelu, ngombene lautan cap sikil 3. Kita kasih 100.000 lagi. Alhamdulillah. Asli le. Asli. Sampean iki. Tak dungakno dadi anak saleh. Mungkin dadi komandan sing saleh ora tau ninggal salat ya le ya. Oke, sip. Mantap. Wes, go mulai iku. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya anak-anake dadi anak-anak sing soleh-solehan gitu. Nggih. Balik tenggene pembicaraan kita tadi bahwa nek kepengin bahagia lan ketenangan, kunci pertama adalah harus ridho. Karena kalau tidak ridho, tidak akan mencapai ketenangan. Nggih napa mboten? Nggih. Berarti yang pertama kuncinya Syekh Adil menika yang pertama ridho. Yang kedua perbanyak rasa menerima. Menerima alias syukur. Berarti irunge nek salim irung hidung bismillah salah ya le 200 ya iku ngombeku wis ora apa-apa wis ya dadi anak soleh ngombeku digawa pisan wis ora apa-apa le lungguh Bu berarti Syekh Adil Ali bin Ali mengatakan nek kepengin bahagia nek kepengin tenang carane sing pertama ridho sing kedua perbanyak rasa syukur berarti dengan kata lain memperbanyak mengucapkan alhamdulillah ngeten nggih ilahana nek jenengan mboten saged mengke tumut ngeten mawon asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar mengke sanes wa asyhadu anna mboten ngoten wa asyhadu anna muhammadar rasulullah langsung saged nggih oh ana orjene ta oh iya sak ilahana ajil lana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana
kasih karena tidak tepuk tangan. Mek ngene tok. Oh terpesona. Ojo ditabuhi. Sapira mau nadae? Ilahana ilah asyhadu alla. Cobi munggah titik. Ilahana ilahana. Samanten ya, ya. Ya. Ilahana ilahana. واشرح لنا صدورنا واغفر لنا ذنوبنا لا إله إلا الله أشهد أن وأشهد أن محمدا رسول الله. Berhenti. Kula mau ngomong napa? Lambene mumi. Kula wis tak enak-enakno karo grupe asyhadu Allah kono mek ngene tok. Niki lho muni. Asyhadu yus sebelah ngarepmu ni kabeh. Kono mburi. Muni asyhadu coba sik ya Mas sabar. Ayo regu A kali regu B. Ya regu A. Asyhadu Asyhadu. Oh, regu A kompak tapi lemes. Koyok wong akeh utang. Mari kita lihat regu B. Regu B lho koncone dijawili kabeh. Ayo mila. Regu B. Asyhadu regu A saged napa mboten kados ngeten? Iso luwe wong iki grupe regu A akeh. Ayo coba. Hah? Baleni maneh. Ayo regu A. Regu A wis siap. Regu A. 1 2 3 ash. Wa asyhadu tangan untuk regu A. Hop, sik. Regu A sing wis ora duwe untu ora usah melu nggih. Ora tega. Ngeten, biar jenengan kedengaran suaranya. Mengke kula meneng. Niki meneng. Vokale meneng. Tari hadrone tok kali suarane jenengan. Setuju? Maka jenengan asyhadu Allah suarane jenengan tok. Nggih, coba. Ilahana ilahana. Anzilna wa syarah lana sudurana waghfir lana
kula bukan nggih, mangga. Sampun diparingi? Oh nggih. Sampun diparingi dereng. Dereng, paringi Mbak. Mangga. Ya kula mboten gimana-gimana. Biasane nah acara pengawasan kados ngeten itu hati-hati nggih, dimanfaatkan oleh oknum untuk mencuri. Jenengan tingali HP-ne jenengan tasik wonten apa mboten? Nek tasik wonten monggo dinyalake flash kados ngeten.